dalam dina kiamat bakal madangi nuri wau mengkono nur ing ngatasi siratal mustaqim lakon 500 tahun. Niki nek ten kitab niki sing kula pahami niku tiyang niku perjalanan mlebu swarga ten siratal mustaqim niku 500 tahun. Jadi suwe Bu. Kalau alam kubur ya suwe. Perjalanan ten akhirat mlebu swarga suwe 500 tahun. Lah niku wong sing ahli selawat niku bercahaya. Lan den paringi ing dalem saben-saben suwiji selawat gedhong ing dalem surga. Angger wong-wong maca selawat niku Bu, jenengan dipipit digawe omah swarga. Jenengan kira-kira ketoke kula itik wau jenengan ten swarga pengen omahe. Lah jenengan maca selawatan terus tiap dalu selawatan opene bulan Maulid jenengan omahe dadi. Gitu pendak bulan Maulid jenengan damel omah tunggal. Sesuk tahun ngarep sesuk dadi omah tunggal meneh. Lho, omahe jenengan kathah nang swarga. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Iki ngoten niku wong pendak maca selawat niku digawe omah ten swarga. Ana dene fadilah selawat iku wis masyhur, mongko sayugyane ing atase wong mukmin arep ngekeh-ngekehna maca selawat. Sumawana ing dalem dina Jumat luwih-luwih nek dina Jumat mampeloke maca selawat sing kuwatah. Mampeloke dina Jumat utawa wengine Jumat, dina Jumat utawa wengine dina Jumat. Nggih, dadi Kamis malam Jumat sampai malam Sabtu. Nggih. Mongko hak arep ngekehaken selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ana dene maknane lafaz Nabi, kita lajengaken ngaji ingkang badhe datang niki gebajutane ngaji napa ta maknane Nabi, napa ta maknane Rasul. Iki mungkin diterangke bajutane. Bedane apa Nabi karo Rasul? Ana tiyang niku ya Nabi ya Rasul. Enten melih enten tiyang Nabi tok ora Rasul. Enten melih niku mung Rasul tok ora Nabi. Nah niki enten pembahasan kitab niku. Mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.